Putra sing Gusti Kang Werbeng dumateng. Gusti Kang Werbeng rat, Gusti Allah ingkang agung, welas lan asih. Mugi tansah rumantau tumantu sagung purtama, urup mbiyen purun misuwuh sepuh menawi dening sepuh. Mligi keluarga Sang Pamugati, Bapa Sartono Widodo dalah Ibu Suparni. Ingkang satu pantes mlebu ing pakurmatan saha kebaya kabagyan, lumebihipun kunjuk pametri budaya. Campur sari ringkes depot campur sari ingkang kaleres kapipin sokasuh panjenipun Mbak Yutumpuk wonten ing ngriki lor dengan bahargian prastowo hari kelenggahan pinilih keparang marak suan ngebiyan turu wonten ngeraso sagung poro tamu maradobo awit kepar panjenipun keluarga ageng Bopo Ibu Sartono Widodo ingkang keparang nah tepi saperangan pun gesang angkarkit sekar cepu pomulyo miho putra kumardiyo siwi Roro Eni Wulandari ingkang binjang-injang keparang jinatu Bagus Ahmad Sofi Romdoni Haga kaleres atmo jujalu saking panjenipun bawa Abdul Majid Ibu Sofiah tini ari kalanggahan biniji saking dipot campur sari anyeng kuyung genyo Sang Pamugati ngawontenaken taksaguran adicara jamasan calon sinanganten putri ingkang kirang langkung mangkih badhe kaaturaken kirang langkung tabuh sekawan sedaya para tamu campursari dipot campursari wonten ing ngriki lodhangan bahargian prasto hari kelenggahan pinilih sowan ngayun wonten ngarsa jengandika kadherekaken triwara widyawati ingkang parangman mumbromo kartur sedaya para tamu para pundhen para misbuh mriki keluarga Sang Pamugati lumantar gending langgam campur sari lan mugi ndang dipun mugi sedaya para tamu lenggahnya satotolan bis keco sinambi nyerantu gotek pun pametri depot campur sari suwun matur sembah luhur. Matur sembah nuwun katur sedaya para donga Depot Campursari. Pimpinanipun Mbak Yu Suryani Tumpuk wingking saking laladan Peken Minggu, Tai Pasar Minggu. Asli putra saking laladan Wonosobo, Jawi Tengah. Miyak sepining swasana katur sedaya para tamu mugi katampya sowanipun Mbak Yu Suryani Tumpuk juraganipun Depot Campursari. Siang semangat banget. Ketok le semangat banget ya, Mas. Iya. Muji syukur marang Gusti Kang Akarya Jagat Mbak Yu Suryani. Nggih, Mas Akir. Isa sowan muni dawuh panjenenganipun Bapak Sartono Widodo dalah Ibu Suparni. Kang dina iki jane panjenengane mung nyuwunke kanggo rengeng-rengeng sawetara. Merga mengko kirang langkung tabuh papat bakal diadani adat widi widono ingkang sinengker ya kaya adicara jamasan utawa siraman sowan lumantar anugerah Mandiri Jakarta kagungane Mas Wandi menika kaleres ugi saking laladan Boyolali sisih ler iki malah ngiras ngirus ora nyono ora ngira Pak Sartono ki malah tanggaku ngono to ayo Mas Sartono ki penggung aku tan penggung bedane nek
Pak Sartono iki juragan pitik. Pitik. Nah, awakmu juragan apa? Alah, aku juragan apa to, Mbak? Juragan abab. Ya kur juragan ado lambe. Muga-muga padha laris ya, Mas. Heeh. Mergo saiki iki wis akeh sing nom-nom. Wis ketinggalan zaman kaya dhewe iki. Ning ya jenenge rezeki Gusti Allah sing maringi iki saka ngendi wae dalane. Amin. Muga-muga berkah. Lah nyatane yo alhamdulillah awake dhewe kebagian rezeki neng kene. Matur nuwun Bapak Sartono. Adicara siraman lha iki keluarga besar nggih. Piyayi Kang Sembodo iki ora kaya Pak Sartono gotrah keluarga ageng. Lah nggih. Atase mung acara siraman, adicara siraman jamasan bae tamune ya wis akeh. Senadyan to saperangan tamu saka Boyolali. Kaperang saka laladan Ngayogyakarta Adiningrat Gunung Kidul. Menika wau Pak Sartono ngersakaken langgam Kadung Tresno, Mas. Kadung Tresno. Nggih. Kuwi langgame sing piye kuwi? Lamat was katon tejanya. Sampan bawa karo aku yo. Yo. Jenengan sik. Ayo mas didengarin mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ibu-ibu bapak-bapak. Mugi-mugi nyuwun doa pangestu nggih lancar. Listriknya lancar. Sedaya lancar. Penggungi jelajahane mantri. Nggih. Anakku sik ora. Oh, ling. Kadung tresno kok. Oh, kadung tresno to. Jumbuh karo ngendikane Kyai Sepuh. Asma Kinarya Japa. Suryani Tumpuk. Suryani kuwi wis ngarani Tumpuk. Wah, pancen ya Tumpuk undung tenan. Hantu nugroho yuwang manan. Denging nuswan toro kalis gudo rencana dumateng bule keluarga besar saking Boyolali. Datan kantun saking Ngayogyakarta Adiningrat Gunung Kidul. Mugi saged tonuju purana lan ugi saged damel jampi saya sawetawis. Amin. Nggih. Nyuwun pangapunten pasugatan mboten kados wonten Jawi, Pak. Hiburan campur sari wonten Jakarta nggih namung kados mengkaten menika. Mbok menawi kathah kekiranganipun nggih Mas nggih. Ora nek gending. Yo langsung. Lamat was
Bungah tanpa
upomo Mbak Yusuryani. Nggih. Kajaba ginelar ana papan kang wiyar ubawira iki uga disiarke live streaming lumantar kadang-kadang Anugrah Mandiri Jakarta. Nggih. Iki sing kepareng nonton wis ana 3.3 juta. Nggih. Amin. Terutamane Sari Sri Lestari Angga Baskoro. Sari Sri Lestari. Wah, pirang-pirang. Dugel Piandri. Terus sapa neh iki? Salam-salam kagem pecinta seni ya, Mas. Salam, terima kasih matur sembah nuwun buat penggemar-penggemar live streaming, terutama live streaming bersama Anugrah Mandiri, Jakarta. Muga-muga. Kagunganipun Mas Suwandi nggih. Kena panggung panglipur sawetara. Nggih. Monggo, pun lajeng. Bacaan tresno pamungditanipun sang pamugi. Nggih. Katur sedaya para lenggah, para tamu wingking saking Boyolali, datan kantun saperangan saking Gunung Kidul. Ngayuk Jakarta. Nggih. Ki matur sembah nuwun karo Bu Sendi pidalem saka Pulau Gadung. Nggih. Wis kerto. Wajah lama ning baru ketemu nggih, Mas. Ora negakake kanca-kanca seniman seniwati sejabodetabek direngkoh kaya keluarga dhewe. Matur sembah nuwun bos, mugi tansah sehat lahir batin, panjang yuswa sing dagang paringi laris manis. Amin. Wis modale sithik batine pirang-pirang. Ayam ki arep ora bathuk kae piye to? Lah sing ya termasuk awake dhewe ya modal cangkem tapi tetap untung terus, Mas. Heh. Nggih Mas Ndi nggih. Awake dhewe ya wong untung lho, Mas. Modal cangkem lho. Modal ya malah larang ae dhewe no. Lah iya, awake kan beruntung terus awake. Beruntung piye? Ya lamun to sehat. Ya alhamdulillah sehat. Delok sithik ngono e, kadang-kadang salah ngomong sithik ngono. Apa meneh saiki wis live streaming ngene iki. Kudu diati-ati. Dicaci maki sapa. Ora anu apa penontone kuwi baik-baik jadinya. Ya awake dhewe ya tambah sing ati-ati. Lah iya, saiki jaman wis maju. Pak ngersakno apa, Pak? Ki katur Bos Hendi mbok menawa ngersake lagu. Lapa Bos? Panggodane katresnan. Yo. Di yo Mbak sinten iki? Celuki Mbak sinten? Ayo Mbak. Dan sembah diri ngelong kapur buru sang purbunan yang nomor kekonan sepuluh jaya mas sapa sing gawe ambleg guduk he durga sepote kaya ngetokke durung iki pancine sliramu turun kok turun ana ing jagat raya durga kok durga ki rek buta to Mas lah sapa aku ya ngerti Mas aku ya tau nonton wayang durga penyanyi ayo tek celuk durga bidodari lho buta Mas bidodari beta wedok Mas kuwi titeng iki tenan ora to
Widodari. Oh ya Widodari, alhamdulillah. Iya to. Aku ranggo serep lho, ki mu ngomongnya apaan tok lho. Jo ngantek trocoh lho, Ger. Ora. Iki terus lek karo mbedake juragan karo anak buah iki kok ora iso. Ayo wis ra ono juragan, ra ono anak buah. Padha ya, Pok. Lah iya. Ngarep karo ning dhuwur iki ora ono bos-bosan. Aku ya wani nyeluk tumpuk wong rekan. Kok ngene-ngene polisi tidur kok tinggal enek-eneke masane piye? Wani tumpuk mburi nek demok ngarep kan dosa. Masalah. Ning ora Neng penak nek mek ngarep ya, Mas. Wah, ojo to. Jeneng iki wau pamundutan saking Bapak Sinten. Pamundut saking Bos Hendi. Bos Hendi pundi piyantune? Sedaya kulo Gadung. Nggih. Ngersakaken imbang ana katresnanku. Imbang ana katresnanku napa panggodane katresnan. Menika anggitanipun dalang saking Boyolali iki. Pak Disri Susilo Teklek saking Laladan Klayutan. Nggih. Nyuwun pangapunten Pak, biasane nek dasar pertama niku kudu nganggo penajem. Monggo Pak. Kok mengke to, engko ora payu, mburine terus ora payu, Pak, nek ngarepan diutang niku. Tokke Pak Paitan, Pak. Lho kok ngeyel, Pak iki? Panas ndang pawon to, Mbah. Tanggapan sampur sari ngenteni panas niku napa bal-balan apa? Panggodane katresnan apa imbang ana katresnanku? Panggodane. Nggih, semoga sesarengan campur sari depot campur sari piye to iki? Engkang dipun padegani Ndoro Putri Tumpuk Suryani. Dan sesuk tijak neh, Ger. Ayo. Tumpuk ki biyen kancaku ning Bendungan Ilir lho. Golek wader. Zaman aku cek dagang iwak. Kaya tenan to golek wader. Angger mulih ngono njuk iwake, Mas. Mengke nek lali nggih, Bu. Mas tolong nyetingi aku rada cilikke ben kaya Rizka. Ben kaya Trio Ganas. Wah, nek kowe iki geganasen ngono kok. Aku mau ke omah langsing lho, Mas. Wah, aku iki urung dimanggake wis. Mangkat dhewe. Lah iya, kowe nek kowe geganasen. Weh, aku ngenteni ora didudul-dudul iki Mas Ampar didul Mahrib. Ayo, Mas. Ayo, Kang. Iki kaya anu ya, kaya pelire. Rogoan, nek cara Purwodadi niku rogoan, Pak.
alias nyawer neh rogoh metu tenan. Nek mboten tik rogohke tak rogoh lho, Pak. Alhamdulillah, cunduk laris ngadegem bretek ndodok kemroyok liyane ra ketok, tumpuk sing ketok melok-melok. 50.000. Kok pret ta, Pak? Nggih, enak nggih suarane kula nggih, Pak. Nggih, alhamdulillah. Kiki piye to ya kok ya sinden ketok bodhone nggur muta mati wae. Tekan ngendi, Nger? Mari ngisor dhewe. Cetut-cetuti. Mari ngisor dhewe. Sik. Endi to? Hatak sepiro. Ora ketemu Eden ting-ting iki Gawanung gubuk nggih. Mlebu tipi, Mak. Nggih, Pak, lagune napa malih? Nggih, lali janjine dereng tek lho, Pak niki. Endi to tulisane kok ra ketok to, Den? Alhamdulillah, matur sembah nuwun, Pak. Sik to tak ambekan, so.
panjenengan niku sakai pundi? Gunung Kidul ngoten. Nggih, ya Allah nganti leh nyawang aku. Aku ketok apa to, Pak? Anak wedok nggih. Jan-jane kowe neng pantese didangir apa didaud? Mbok menawi pareng dawuh. Engkang irama langgam. Ngene Mbak Sur. Nggih. Awan iki nuwuni pamundutan Sang Pamugati. Karben ngono panjenengane iki nyuwunke Depot Campursari iki supaya atur panglipur iki lantaran mung irama langgam kabeh. Ngono. Dadi sing irama klasik langgam-langgam kabeh. Langgam jok, langgam alus, langgam dut. Nah, sing penting bakune sing alus-alus utawa sing langgam-langgam. Ha. Yo. Sopo neh iki? Langgaman meneh? Aku meneh ora apa-apa. Langgam yo. Langgam meneh. Langgam apa yu? Iki mau lagi mau Ibu Hajah Diana ngersake bojo loro oleh ora? Oh, Bu Hajah Diana ngersake bojo loro. Bojo loro? Oleh wae. Sing kagungan dalem Kang Salim. Oh, kagungan dalem. Dalem. Nggih. Ngersake lagu bojo loro. Bojo loro. Iki lagu tok, Mas. Eh? Lagu tok. Umpama dilakonono ya ora dadi ngopo. Ya seperti nek wong lanang tanggung jawabe. Ah, wong wedok ya iso. Piye to? Kabeh titeng Gusti iki padha wae ora enek pilihane. Lanang yo padha wae, wedok padha wae. Apa nek pe wedok iki mboten entuk loro ya Pak ya?
Nggih, sing saleh Pak nggih. Nah, ngono. Nah, iki sing nyatrake sapa yu? Sapa? Dia. Dia, Mbak Dia. Ayo Dia. Dia. Kamelia. Siang Dek Dia. Selamat siang. Ya. Ini namanya Diah doang. Lah Diah siapa? Kenalan makanya. Ah, kenalan dong. Lah iya namanya siapa? Diah siapa? Wartiem. Oh, Diah Wartiem. Diah Wartiem. Oh. Ini lagunya apa? Bagaikan kutilang dapur. Oh iya. Kok kutilang dapur itu artinya apa? Jangan deh kalau yang jelek-jelek mah enggak usah dibahas. Lagunya Buju Luru. Oh. Si Cior entente oloro biye. Ah, busuk, kok pegatan ngono kok. Spesial masih buat yang punya hajat ya, buat Bapak Hajat. Buat para tamu undangan. Ya Mas, bojo loro Mas. Gamelan melu ya kena, ora ya kena. Nek ra melu ya salin. Nek melu sepaton. Banyak bang. Merasa atus minyak wangi. Itu satu, ini kali gocap ya. Tuh bro. Sisal masih buat yang punya bocah loro. Repot campur sari. Saiki bingung hati ini.
Oke, terima kasih matur sembahun dia yang telah memenuhi permintaan dari keluarga besar Sobelai, terutama Ibu Aja. Siapa? Tuan rumah. Buat Bunda Diana, Bu Aja Diana. Bu Juluru. Masih bersama Depot Campur Sari. Ya, dia. Duduk. Duduk. Udah kenyang liatin duduk. Aku. Oh, duduk. Terima kasih. Masih disiarkan secara live streaming bersama Anugrah Mandiri kembali ke Nuansa Campur Sari atau Langgaman. Lenderek Tetunggo mugi-mugi mangke acara jamasan pun calon simnangan ten putri Wiwit Purwo Matio Tengahan Malan Gisono tansah mangke karahayon kawli jengan boten wonten nir ing sambigolo binjang-injang ati coro wisuda tali darmo simnangan ten sarimbit pinaringan kawli jengan sedayanipun amin Allahumma amin. Niat tulus ati coro siraman yo Mbak Yusuryani tumpuk jumeneng. Sing tahu sepi langkah-langkah kita Mbak Yu. Gih meniko Nerek ketemu muka-muka ati corot jamasan atau siraman calon semenang anten putri muga-muga tansah manggih keselamatan sakabehe kanthi niat berokah. Bismillahirrahmanirrahim niat ingsun ngedusi calon temanten putri ancik-ancik watu gilang banyune banyu suci tak dusi tanggal siji kaya tanggal 10 kuwi saperangane niati ngedusi siramane ngono kuwi kuwi japa mantrane perias jaman nalika semono jaman biyen aku mergo ibuku kuwi prias kundang ana laladan Tawang Sari Ndlingo. Boyolali. Boyolali. Panjenengan asli Boyolali. Boyolali. Biyen ning sawargi kok buku. Wis ning swarga langgeng, bapakku penilik sekolah, kacuboku ya dalang. Oh ngoten. Biyen. Ning ya wis sawargi kabeh. Wis ning swarga Tunda Sanga. Saiki kur karek anak putune. Nah, iki yuk, iki mau diatur ke langgam yuk. Iki mau aku diparingi SMS karo penasehat KKB apa Paguyuban Banyumasan. Mau? Nggih, sejabur Detabek Bapak Dr. Andes Ali Rahmat. Nggih. Ngersakaken langgam. Langgam menapa? Langgame arep gubuk asmara ya ora popo, arep danggoning ya ora popo. Lan ugi sederek kula ingkang wonten Bandung. Bandung. Bapak Insinyur Adi Wijaya Ketua Seruling Mas Bandung Raya. Oh, ngersakaken gelang alit. Gelang alit. Lagu Mas. Sopeneh. Wah, aja-aja le ngersaki transfer langsung urung, iki. Ora iki urung ana keterangan. Ngalap berkah Mas. Oh. Dadi nek diparingi alhamdulillah orang ngalap berkah rezeki iki lak. Ora paringi ya kebangetan kuwi batine kok. Nek ora paringi kebangetan. Nek mau jenenge ngene Mas. Beliau itu pelanggan-pelanggan saya yang sok nanggap wayang di area Bandung. Yeah. Pak Ali Rahmat wingi bar wayangan dalang Sigit Cilacap ingkang wonten Marinir Cilandak sing beto kula mriku Bapak Dr. Andes Ali Rahman. Mugi-mugi tansah sehat lahir batin panjang yuswa. Nggih. Yo diaturke langgam. Sampeyan bawa. Bawa apa? Bawa podang kuning. Podang kuning yo. Nggih, monggo. Bawa okay, podang katur. Kuning. Bapak ingkang amengku gati beliau ngger seneng langgam-langgam. Sepira Mas? Krimpingen. Sakmene. Mun aku ngger semene kok. Sepira? Semene. Nadyan wujud temong peksi. Jane iki wong cilik ning kok gedhe yo. Ah ya kalau mangsa cilik kalau mangsa gedhe yo nunggu-nunggu wektune to. Nek jejer kaya jenengan ki ya iso rada gedhe. Alhamdulillah. Napa Pak? Diparingi saking Bapak.
Bapak agawe kelining pro terus sembah nuwun Pak. Matur nuwun Pak Sartono, kalan ibu mugi-mugi tambah berkah. Amin, yo. Halus manis terembrak hati. Pak saged. Nyuwun berkah panjenenganipun. Nyuwun berkah. Asli saking pundi, Pak? Asli saking pundi? Oh, saking Boyolali. Salam-salam kagem keluarga ingkang wonten jak. Solo. Solo. Nggih, solonipun pundi, Pak? Solo Sragen. Oh, Sragen. Nggih, nggih, nggih. Sragen iki aja meneh kok ningali mirengke gongso tinabuh. Gamelan akeh diunggahke trek utawa ardidol kuwi dijogeti kok. Kuwi Sragen lho, Mbak. Kuwi tenan, senengane joget. Nah, pancen nek jiwa seni terutamane Jawa Tengah, Mbak, ora tanding Sragen. Kandhani. Paribasane wong ning mburi wae dadi lagu. Monggo, Pak. Wasu wengkon kuma. Wasu wengkon kula. Pripun, Pak? Goleki si podang jenar jenar ibu bungeng atiku nyanding. Ayo duet. Nyandeng bisa dati tombo. Gonge mantep ya, Mas. Yo, ora tau nutuk. Ora tau nutuk. Terus nutuk kaya ngene. Dilegak. Berarti aku termasuk penyemangat. Hah? Dadi penyemangat. Aku iki gur ngomong iki kok yo ling ngegong iki lho ora tau nutuk. Oh ngono. Ah nutuk-nutuk gong semene gong 6 ter yo perunggu tenan ora kok gur gembreng. Esa amane aku golek ora
Sronto, Kang Cinatur, Hamung, Kang Katon, Sarwo Petak, ono ngarepan, Kang Sumilo, ono sisih kiwo. Aduh, neng ora dadi ngopo, tetep ngatur ke. Lah niki awake dhewe iki tanggapan eksekutif. Arepa kepiye wae, tetep diaturke irama langgam. Yo, Mbak. Nggih, sugeng rawuh Mas Bondan dalang manten iki Mas Bondan. Ah, mbok rene diberkahi to, Mas? Bondan Gondrong? Heeh. Bondan Gondrong kae. Lah iya. Mare kene. Wong kabar mbiyen wis bar nyewu. Oh, isih to? Para selamat alhamdulillah. Ayo dikonsuan kene to, kon jumeneng to. Mas. Rene Ndoro. Monggo diberkahi Mas Bondan. Alhamdulillah, Mas. Pandemi ora ketemuan, alhamdulillah iso ketemu nang kene. Dina iki tinemu sedulur lanang saka adoh sangkan parane. Aku ya ora ngerti kok nek ora ngerti kok tekan kene. Mulane kuwi aku turu mau. Eh sapa? Yu tumpuk. Wah, Mas Bondan. Matur nuwun nek ketemu. Paringi sehat panjang sehat. Umur kabeh kanca-kanca iso temu. Lah nggih to. Ki kancane dhewe sing ilang iki gur karek siji. Sapa? Wah, tahunnya luar biasa kepanggil kalian Yu Tumpuk. Lah iya. Iki cara-cara iki reuni adewi iki. Iki apa ya? Diseleksi melalui Covid, pokoke sing ngene-ngene iki sing bagas waras iki termasuk luar biasa. Wah, nek anggota aku iki waras kabeh. Sehat kabeh. Kecuali ya. Kecuali. Yu Tumpuk iki ketoke sehat, ning kurang waras. Loh, deloken. No. Dia itu no. Lah iya ta, kurang waras. Aku ora iso nek ora iso ngendi, ora iso ngomong enten ngarepe Yu Tumpuk iki serba luar biasa. Jan wis penyanyi kondang tur ya iso menapa menika? Melindungi. Nah, iso ngayomi nah, karo kanca-kanca sing cilik-cilik. Mas Akhir. Nuwun priye piye, Mas? Nika sowan dalemipun Bapak Sartono. Sartono Widodo Ibu Suparni. Niate kula wonten mriki niku ya guru kon MC siraman yang ketemu karo biaya-biaya kondang. Ya saya sak isa-isane digayengke. Ah. Ya tenan iki. Sakir gitu. Wah, bundan nih. MC neneng kapuk terlalu nyelelek dadine rada disingkrehke dhisik ngene. Ah, ora apa-apa. Meneng kene jan ora biasa. Kono snukul ke sing anyar-anyar. Iya. Anak buahku pirang-pirang ngene. Sing anyar-anyar bayarane cek cilik. Lah iya, durung ngerti tek duit. Aku ki pae enek sing ngejak matur nuwun ne wadine ora ora dadi ngopo. Iya. Aku ki krungu ngerti kanca sedulur do payu laris oleh rezeki kuwi senengku ra opo. Alhamdulillah. Tenan, ikhlas lahir batin. Nyaturaken setunggal tembang tak eling-eling. Ah. Saking Mas Mantos ora usah duit, duit ndredeg mbok lan njaluk saweran aku. Entek mambengi duite. Tak eling-eling. Allah. Nek Mas Bondan, Mas Bondan. Campursari pimpinane Yu Tumpuk. Monggo Kang Mas dipunaturaken langgam. Sabto ki biasane ngendang kok ya nutuki wesi ya telaten lho iki. Sabto ki opo ditompo kok? Apa nggih? Iya iya iya. Ong mau kuis ngomong, iki nggo nerane dalangi siraman aku yo. Yo. Oh iya ana. Wis aku dadi. Lho, keluargane sapa sih sing ora ora mireng, ora ngerti keluargane Mas Sapto? Tenan kok. Ngabehi kabeh. Mas Tri ngabehi. Mas Tri saiki enten. Mergo dasaran darakan dasare saka ketoprak keluargane panjenengan iki dadi kabeh iso.
iso. Mas Bayu saiki yo nyucuk lampah yo kondang. Tari yo bisa. Tari yo kondang. Karep Sabtu aku sing rada ora patek kondang iki. Sabtu ki mbiyen ketemu aku pisanan ki lagi ngopo to? Saiki ngopo biyen waktu ketemu pisanan? Yo nyaron nek ora salah. Iya. Wis aja kok pian ngomong aku ki tak nembang ketak salin aku kok. Ayo. Monggo dipun aturaken co ngurusi sakir wis ora ning entake. Buka celok, Mas. Cinta seni di seluruh Nusantara ya Mas. Salam yang ada di seluruh Nusantara. Nusantara dan juga pecinta seni yang seluruh di seluruh dunia. Betul. Karena ada di yang di Arab, Malaysia, Singapura, dimanapun berada itu pecinta seni itu banyak sekali. Betul. Mas, pecinta seni Jawa. Sering ada komentar-komentar yang ternyata yang ada di Taipei, yang ada di Cina, yang ada di Arab, poro TKW-TKW itu masih. Dan juga itu Mas yang dari Indonesia tugas di luar itu loh Mas. Inge. Semoga bisa jadi tombo kangen. Amin. Tak ele. Bye.
Dewetiku kena ngopo wong ayu? Hatiku. Kena ngopo? Hatiku seneng atine. Matur nuwun Mas paringane. Muga-muga rejekine njenengan tambah akeh ya Mas. Amin. Iki mau Mas Akhir ngomong dikira sampean wis nyewu maksude behane nyewu kae lho Mas. Zaman biyen ki nek padha kluthuk kae lak udane 1000 to. Padahal sotone sampean regane wis sama kok 15 to saiki. Mulane iki. Sakire nek nyang kapuk mbok ya mampir nggonku ngono lho. Soto pir. Neng kapuk mampir. Neng kapuk iki juragan soto saiki. Acara tindak kapuk mampir neng warung soto Pak Bundan. Neng pasar darurat ya Mas. Nggih. Oke, para-para sedulur-sedulur ingkang daerah kapuk pasar darurat niki juragane soto Mas Bundan. Hatiku poyang paing. Salam-salam ya Mas, salam-salam kanggo omku saya tugas ning Mabes Polri, Om Larjo. Kompol, selamat bertugas, Larjo. Komandan. Lan ugi Bapak Jenderal Agus. Kuwi pecinta. Ingkang lenggah wonten pundi menika Pak Jenderal Agus? Baik koplo Agus, baik koplo. Oke. Yang masih bertugas selamat bertugas. Sugeng mirsani Kabudayan Jawi saking Campursari pimpinan Yutupok Suryani. Merintis ya Mas. Mboten napa-napa. Sabar kok Mas pancene lagi kon sabar. Wingi-wingi pandemi ngono kae sampean dagang. Eish. Aku ya tau dagang. Mas. Iya. Neng pancen lebih berbakat di seni. Betul. Yang penting kan kita akan berusaha. Iya, yang penting ngisi waktu kosong. Nggih. Monggo Mas. Ta eleng. Tariase dari The Morris. Leres. The Morris. Iki nanti bosnya The Morris. Tuh kok tak WA ya rung dibales kok. Loh. Aku manggil di Sherlock gak tau ini kaling-kalingan pager lagi kok reneng tendong. Oh no. Oh iya padahal lah. Nanggih. Iki kok reneng tendong kaling-kalingan pager jojo iki. Nanggih. Mengko matur nuwun Mbak Tumpuk Mas Akhir. Sabi-sabi Mas Bondan matur nuwun Mas. Suwun lho. Linggah kini sik. Perasaan dadaan. Nyantai udut karena aku ngko. Ngobrol, wis 20 tahun ra panggih, sehat terus pokoknya, sukses. Alhamdulillah, seperti sehat, sehat. Rezeki sangkan maran sing bagi Gusti Allah, sing penting ae dhewe wajib usaha karo doa. Nggih. Luput saka campur sari, dalange ya laris saiki. Mergo koncone dhewe kan wis renek. Sing siji wis renek, wis ilir ditane. Walik nyang pelok barang Mas. Anggitanipun Kinarto Sabdo Sawargi Kelinci Ucul. Yo pamudutan lumantar live streaming. Mbak sinten? Niku jenengan. Mbak Ririn. Mbak Ririn. Ki Ririn anyar nek Ririn lawas kurang yo ngene iki. Ririn nek Ririn kae cilik, nek iki Ririn ndut. Oh. Aku ra ngerti ngomong to. Dalam Mas. Iki gur aku gur
nalureke ngendikane mbah-mbah biyen lho. Nggih. Penyanyi sinden ledek kuwi nek ngasto mic nyekel mic iki aja kulino dingenekke. Pripun? Ngendikane para mbah-mbah biyen marai larang beras. Napa nggih? Aku terus takon, kok iso Mbah dari selepane tutup? Oh iya, tak tutupi. Oh iya selepan. Sok selepan. Sampeyan ajeng nyelepke mboten, Mas? Ora. Ora. Sampeyan Mas kameramen ajeng nyelepke mboten? Ora. Nek setrenge kira-kira wis garing kon gemuk Pakde lho. Oh enggak, Dek. Diwalek nyang pelek barang, Mbak. Ririn. Kelinci ucul ya, Mas. Nggih, sesarengan campur resari. Nggih, tasih sinareng Anugrah Mandiri Jakarta. Nggih, Anugrah Mandiri. Nah, iki juraganipun kok sing hidup ya. Sing pundi, Mas? Jaluk saweran. Sing nika, nggih. Anugrah Mandiri. Nggih. Nggih, niki napa niki? Niki saestu. Heeh, aku bos jaluk saweran. Nyuwun, Mas. Ayo, lunga kono. Lunga wae. Jane penyanyi pokere to. Ora sah. Nggih matur sembah nuwun. Matur sembah. Kula guyon lho, Mas. Nggih bose lho. Nggih bose Anugrah Mandiri. Mas. Selamat nyawer lho, Mas. Nggih bos besarnya di dalam, Mas. Ya, Mas. Nggih nek mbok. Mas yo. Endi bose iku, Mas? Ngobengi kuna seteruse. Gubuk Purwodadi. Sakilanipun Purwodadi menawi gubuk menika. Nggih, sak derenge Purwodadi gubuk, Mas. Nggih, nek saking mriki, saking Sragen menika sak sampunipun. Nggih. Nggih, sak sampunipun Purwodadi. Iya. Nggih. Putra sampun? Putu siji, Mas. Oh, sampun putu. Wong sik prawan takoki putra. Heh? Setunggal, Mas, putrane nggih. Berarti wis cucu. Nggih, eceh. Uhu. Kan ngendi mau, Mas? Lah jebul. Tetet. Sato ku lho. Sik, Mas. Lajabdu.
barokah. Amin, alhamdulillah matur suwun. Titiwan cilaksitane ngadi cara jamasan calon siwinang anten dene Gusti Allah maringi wahyu. Amin. Kang tuniba muga-muga dadi berkah lan barokah. Yo, Mas Wandi, menjadi pelajaran buat kita semuanya. Nih, tipe Mas Wandi. Wingi nah gedandapan. Ayo, tipe singkirke. Halo. Lajepulane krusak-krusuk. Dibenerke sik, benerke sik. Patene sik, patene sik dibenake. Nampa berkah diparingi jawah. Thank you.
apa nyong? Cek 1, 2, 3. Nggih. Terus pundi Mbak Yu? Menika wau ingkang kagungan kersa ngersakaken runtah. Runtah kajawi menika kata wau ugi wonten pamendhetan gubuk asmara lan ugi gedhang kluthuk. Gedhang kluthuk menika gubuk asmara kalih gedhang kluthuk menika katur ibu-ibu pasukan seksi repot. Nggih. Nggih, kagem kajawi menika kata wau ugi Mas Bundan sampun paring tengara. Bilih menika mangkit kirang langkung tabuh 3 menika pareng pun adani adat widi widono menika adicara jamasan ingkang kusmindah menika sang pamugati kepareng paring blek KTP taruk ngoten nggih iki diaturke apa sih Mbak Yu? Diaturke dangdutan. Dangdutan menika ugi sugih rawuh Mas Jendra. Mas Jendra niku rayinipun Mas? Hendra. Oh, Hendra ora Jendra. Jendra. Jendra iki juragan campur sari kok yoan kok. Juragan cokek kok. Nggih, matur sembah nuwun Bos Endi, mugi-mugi tansah sehat nggih Bos nggih. Sehat. Tutuk momong putra wayah. Anggenipun pados rejeki paringi lancar sedayanipun berkah barokah. Nggih. Irama dangdut pamundutan saking sang pamugati ngaturke pamundutanipun wonten runtah. Yo. Oh, mak masih amat. Ya, Dik. Dik sapa ki mong? Dik Lali. Dia. Dik Diah. Diah Pitaloka. Nanti abis ini bikin nasi kuning ya. Kan ganti-ganti nama aku. Eh? Bikin nasi kuning abis ini. Alah putih juga mau kok nek kuning. Ini apa lagunya? Kuning-kuning iki nek Mas Kumambang dilani lho Mas. Kayak apa itu ya ngambang? Ah, orang. Lagunya apa? Runtah. Oh. Runtah karo gedang kluthuk. Jasa ngasih buat yang punya runtah. Siji. Tahu runtah enggak? Jasa ngasih buat yang punya hajat. Masih buat Bapak Sartono. Saya tahu runtah enggak? Apa? Tahu runtah enggak? Enggak. Tanya Mas Akhir. Sesal masih buat yang punya runtah, masih buat Bapak Hajar. Masih buat Mas Hendra yang ada di ujung sana ya.
saya paranin dulu deh. Ah, lagunya apa ini? Iya, apa lagunya? Lagunya apa? Lagunya apa? Mas Hendra? Hah? Lali janji nih. Saiki? Tak kira seso. Spesial kagem Mas Hendra. Lali janjine Mas. Asik. Ayo duet karo Mas. Ayo Mas. Masak kayak ngatek terus serang ngatek mas. Jan-jan neko wenengani gelagatmu sajak nyubriyani atiku sujana kowe jan-jan karo wanita lima.
Eh Mas. Nanti yang punya PLN juga di sono lagi duduk lagi. Pamundutan gelang alit gubuk asmoro kalian gedang kluthuk gubuk asmoro gedang kluthuk pamundutan saking ibu-ibu pasukan dapur DPR gubuk asmoro riyen nggih permintaan saking ibu-ibu kuwi ora dikai ora digaweke wedang ayo Pak De joget Pak De. Iki ora apa-apa nggo tombo saya, tombo kangen. Nggo tombo pegel. Yeah.
Pakde. Monggo. Catetan sajroning ati. Datan luntur saya hati. Yae ae yo, yae ae yo. Aku kowe dadi jodoh. Merko leren ning kupu asmara. Ayo Mas Rendi. Mbakyu Suryani, iya Mas, tansih wonten wekdal. Nggih. Raketang namung setunggal kalih lagu malih. Nah, kacu kuning. Yo, langsung. Kacu kuning karo Mbak Ririn cantik. Yo, ayo dibatiri to yo yo. Nggih. Monggo Pak De. Thank you.
kanggo tulisane tulisane ya Melayu. Ake ake nakalio wong ayu wis kangen ketemu sliramu. Kacuk kuning tansah nunggu balio wong bagus kumpul karo aku. Depot campur sari kapimpin sokaso panjenengan Mbak Yusuryani tumpuk wonten ari kalenggahan adicara ingkang pun adani utawa ingkang pun ginelar sang pamugati adicara jamasan calon simnanganten putri ing mangke kirang langkung tabu tiga kepareng kawiwitan tasih setunggal lagi malih yuk sapa irama campur sari napa dangdut Mbak Yu napa bos pring kuning. Yo pring kuning. Yo wong loro antarané Mbak Ririn karo Mbak Yusur yo. Wis. Sikilku kram. Sapa terus sing sandal? Nggih. Pring kuning. Pamitipun Bos Endi saking Pulau Gadung. Kula nek langsing ayu ora payu malah Pakde. Nggih. Pun ngeten mawon. Amin nggih Pak De. Ririn cantik. Nggih. Eh kudu kuwi. Jeh monggo Pak De.